Sing gawe kancaku wong cambrang kula sing gawe iki. Aja mok. Ora yo walah Mbak Citra aku lho. Wingko bingung nek mau getakno tenanan. Wong mang wis bener-bener. Aku ora yo walah Mbak Citra. Sing gawe kancaku Cambrangkulan. cambrang kulon kuwi lho. Tapi Mbah Citra iso ya, Pak. Ora ngerti ya kuwi, ngono lho. Mbah Citra duduk pecut tiban, pecut Kudu jalanan. pecut jalanan kuwi ngono, kudu pecut tiban ngono. Nek buka kowe. Mosok wis jaranan pecute ya ora roh, beda karo pecut tiban. Kuwi pangkang engkel. Ora ngengkel iki ngengen-ngengen deke. Pikiran dhisik. Nah iya. Oh, berarti awakmu gak njaluk arah Mbah Citra. Ora kene iki ngono. Umume sekolah nek kono kuwi. Umume wong sekolah nek ngono kuwi. Sing ngulang ya duduk Mbah Citra, sing ngulang Mbak Citra ya ngono lho. guru. Guru liyane sing ngulangi ngono lho. Wong liya sing ngulangi ngono lho.